Wirang. Yang punya Wirang. Anggita Musai, Agung Sa Audio, Arneta Record. Jam 11 bengi aku mbok tinggal no, mbok tolak tanpa sebab sing pasti laradi. Aku kadang sayang kadang kadang lupamu tadi terlalu aku ngenemen kisah bujanku. silakan buat segenap keluarga besar. Ada menangan wanitaku ngancani aku kelangan konco cerita. Jare namung masalah tresno tapi koyo lara. Mama sama ganteng yen akhirnya wirang ben wirang pisan. Yen akhirnya loro ben loro tenan. Apa wong tulus wis garise kudu ngancani ilang endinge. Tresno koyo boleh sayang tinggal putih. Bos
dipaksa ra iso dadi. Yen akhire wirang ben wirang pisan. Yen akhire loro ben loro tenan. Opo wong tulus wis nyari sing ngene. Bagus, bagus. Kudu ngancani ilang endinge. Sambut lagi boleh. Tresnoku koyo bonsai aku. Kasiran sedina lan wengi. Masih yo elo yen dadi sawangan. Pasti dipaksa ra iso dadi. Sudah ini yang punya wirang urung bayar wirang. Masalah tresno tapi